grojogan geguyon dadi tangisan. Merga Bathari Sri menika nembe dipun padosi kakungipun. Lho, sapa? Sony Jos. Kok Sony Jos? Lah kaya lagune Dang Balia Sri. Ora sembrono tolong kuwi jejer pisan lho. Ya men. Bathari Sri kok Sony Jos. Udu lagu to? Udu lagu apa ora? Lho, Bathari Sri ki apa ning Kemengku kok Wonten. sing mengku sapa? Niku sejatine sadurunge dipisahke karo kewajibaning dhewe-dhewe. Bathari Sri menika nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu. Lho. Kagungane pun Sanghyang Bathara Wisnu. Nggih. Ning saploe dipisahke netepi kewajibane dhewe-dhewe Bathari Sri dadi dewaning buga. Mula sinten mawon papan pundi mawon sing ketunggon Bathari Sri niku papane bakal dadi reja, pakane bakal dadi makmur. Napa sing ditandur bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Niku dewaning buga. Nek sampeyan ajeng garwa Bathari Sri kula nuwun sewu, kula upamake Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan muta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Oh syukur mangke nek nganti kadenangan sing kawogan inggih menika Bathara Wisnu. menika mangke malah ngrekoso sampeyan. Mila ing daratur kula dinten sak mangke dipun purungaken nggih mawon. Tur sampeyan nek ajeng goleki Bathari Sri nggih dereng kantenan saged kasembadan. Amargi Bathari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan dunungipun. Sampeyan bingung lek ajeng goleki ming nuruti rasa tresna kaliyan Bathari Sri. Wekasan pupus pepuntoning tekad sampeyan ora kelakon mangke malah nglukru. Dayani sarta merbawani nganggen sampeyan minangka dados Nalindra wonten negaring atas angin menika tumpang sung ngene netepi kewajiban minangka Nalindra. Wekasan sing ngrasake mboten sampeyan tok ning para kawula sak negaring atas angin ingkang sami ngraosaken krana sampeyan kapedotan rasa tresna tumuli nglokro lajeng samangke negaring atas angin ugi dados negari ingkang boten kanten-kantenan krana nalindranipun sampun boten gatosaken dhateng para kawulanipun. Mila menawi daratur kula cekap semanten kemawon sampun ngantos panjenengan nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatanipun menika mangke namung badhe anjurung dhateng kesengsaranipun paduka Gusti kula Prabu Antaswara. Togo wonten dawuh tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Wong sing wis ngandhuk rasa tresna kuwi adate sok nganti nekat ngiklasake karo pati uripe dhewe. Mung merga ora kasembadan gone kepengin tresnani suwijining wanita. Nggih. Contone wis akeh kok. Wong sing ora kelakon tresnani suwijining wanita, wekasan ngiklasake pati uripe sarana nganyo tuwa, nglalu ngendhat kali murda. Trima koncatan nyawa yen ora kelakon kelawan penjangkane. Kuwi wis akeh contone. Nggih. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Wonten timbalan ing dawuh menapa Gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin wiji dhateng ngabdi kepatihan. Gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan ngibaratipun wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wanter pangandika paduka ingkang kula tampi kepareng wamiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin patekun Njara Yaksa wonten timbalan kadiparang anggone ringsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara ing atas angin. Maha diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit. Menawi paduka amiji dhateng biswanipun ing ngabdi saha paring dawuh babagan tata rakiting praja. Sinuwun
Sadaya mboten badhe nguciwani para kawula sami sayek saka kabeh akare luhuring nusa bangsa duwi negari ngatasangin. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprak. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepa kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kula non inggih. Gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaraning utama tindakna selawase kawula ngestaken dawuh prayogakna nggon ngadhep ngarsaning sun pate sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi kepatihan namung denan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Ataswara ndak tampa tiba padha-padha ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi kepatihan toga wonten dawuh sinuwun rada adoh nggon musuhan ana ing negara ngatasangin kene netepi kula menika namung jejeripun abdi mangke kinten kula menika cemongol-congol golek pendhok supaya ketok papan kula wonten wingking sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa ora liwat pangestu tampanana toga kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan apa dene sira mbilung prayogakna nggonmu lungguh nun inggih ngesnaken dawuh Gusti kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya milung dak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan pate wonten timbalan mesti wae gawe kaget dene dina samengko iki panjenenganing sun nglumpukake sangganing para wadyabala nayaka punggawa ing atas angin ora liya jaba monggonku bakal mbabarake wigati ning pasewakan kejaba saka kuwi isih katon rengu pasuryaning patih nggone sowan ngabyantara ning ngarsaning sun mekaten sinuwun kagiat sotaning manah mboten kanthi kanyono-nyono dinten sak mangke kula katimbalan sowan kathah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan menapa ingkang abdi nandhang kalepatan upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa ingkang abdi badhe pinaringan ganjaran upami paduka badhe paring ganjaran dhateng abdi kepatihan lajeng labetan menapa ingkang sampun kula tindakaken malah sak mangke gandeng sampun wonten miyosing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun mugi parang gali paduka mbabaraken wigati ning pasewakan madyaning datru negari ngatas angin mriki diwaji semban kula Patih Kunjara Yaksa wonten timbalan ingkang sepisan panjenengan ingsun bakal ngrembug babagan tata kaprajan mekaten sinuwun ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yen to kabeh mau ndak lakoni ijen tanpa ruwang tegese nalindra ing atas angin minangka dadi pengayomaning para kawula minangka dadi pamomonging para kawula sak negara ing atas angin tangeh negara bisa katon ayem tentrem kaya kahanan ingkang ndak sumurupi titik kelungguhan samengko iki mekaten sinuwun Kunjara Yaksa wonten timbalan ila-ila jaring para kina padha nyebutake yen to negara katon sentosa mono yen to telu-telune mau manunggal dadi siji inggih babagan menapa kemawon siji ratu loro nayaka telu kawula yen ratune wis nindakake darmaning ratu ingkang becik mongko kagungan nayaka ingkang minangka dadi lidah sinambunging Nalendra ora nate ngenggokake marang dawing ratu sayekti kawula ugi bakal katon tentrem ayem lan rukun semono ingkang kedadian ana ing negara ing atas angin jeneng ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan dene sira Patih Kunjara Yaksa wis nindakake marang dawing nata ing atas angin ya kuwi Prabu Ataswara kanthi tewajuh netepi kewajiban minangka dadi darmaning wong kang nomer loro ana ing negara ngatas angin kene inggih sinuwun
upami wonten lepat kula mugi keparenga paduka anyendu saha andukan ana dhateng abdi kepatihan kirang menapa kemawon monggo kula aturi paring dawuh sak mangke mlayu wonten panyacat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika dados pamejuk tumrapipun ingkang anggenipun badhe andandosi dhateng menapa ingkang kapenggalih lepat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Patih Kunjara Yaksaya matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan dening titik lunggan samengko iki jeneng ingsun Bombong jeneng ingsun Marem lan jeneng ingsun seneng kelawan napa kang dadi pakaryan sira Patih Kunjara Yaksa ingkang wis mbok tindakake kanthi tewajuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan ingkang sak pengarepe ndak jaluk saya luwih becik lan saya luwih apik ingkang mengkono bakalan junjung derajating nata ing atasaning Prabu Antasara pangis hanjalari kuncaraning Nalindra ing atas angin ingkang pranyata menika dados pengayoman kula saha panggesangan kula wonten negari ing atas angin mriki Gusti Patih Kunjara Yaksaya inggih dening ngangka loro sayektine panjenengan ingsun bakal ngrembug kelawan kanalindraning nata ing atas angin ya kuwi Prabu Antasara babagan menapa sinuwun doh nyono cerak nyono padha mestani ing atase panjenengan ingsun kuwi wis dadi Nalindra nanging durung mengku sawijining garwa ingkang minangka dadi prameswari praja ing atas angin akeh ing padha mestani nadyan ratu ing atas angin Prabu Antasara kae ratu Digdaya sekti kalintang jayaning perang nanging jebul Nalindra wong lanang ingkang ora wani rabi ketitik wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ewadene durung ana prameswari ingkang njajari lenggahing sang nata Prabu Antasara ya panjenengan ingsun mula kang sangka kuwi Patih dina samengko nggone ingsun nganakake parpatan agungane negara ing ngatas angin iki mung bakal ngrembug perkara prameswari yang bakalan njajari lenggahing ingsun ana ing negara ing ngatas angin menika kula mathuk tuwin kula gathuk miwah kula cocok kalian pemanggih paduka Dewaji ganeping Nalindra menika menawi sampun njajal wonten prameswari tegesipun wonten satunggiling garwa ingkang njajari lenggah paduka kula nuwun sewu mboten perkawis menika wujudipun garwa leladi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging kula nuwun sewu jejering prameswari menika ugi saged dipun sebat tetiyang ingkang saged angembat kendhu kencenging praja tuwin angembat dhateng perkawis negari wontenipun satunggiling prameswari sak mangke saged angentreng-entrengi dhateng penggalih paduka anggenipun ngasta bawat peperintahan negari ing atas angin menika sinuwun pancen bener kaya mengkono mula wektu dina iki wis tak tetepake yen to panjenengan ingsun bakal tetaren kelawan sira Patih Kunjara Yaksa apa dene abdiku ingkang ndak caketake ya kuwi toga kelawan bilung munggo penemuku nggonku bakal mengku garwa iki mengko menawi kula mekaten kepareng paduka namung kantun dandhet derek toga wonten timbalan mara maju toga aku bakal sarembuk lawan sira nun inggih ngestakaken dawuh nyuwun pangapunten lamit lho sinuwun iya wis ndak keparengake ten timbalan mesti wae ora bakal panjenengan ingsun ngambali apa ingkang wis diaturake lawan Patih inggih nggone ingsun kepengin mengku garwa minangka dadi prameswari negara ing atas angin kene toga miturut penemumu piye Panakawan Satugara lah nek miturut pemanggih kula sae mawon wong nyatane sing jeneng ratu niku pancen kudu nyanding prameswari wonten ing nyebataken Nalindra menika garwanipun dipun parengaken boten namung setunggal kalih tiga sumangga nanging ewadene ingkang kasanding minangka prameswari namung setunggal sanesipun minangka garwa selir Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Antasara menika satunggiling Nalindra muda nuwun sewu dasare Ratu Nom monggo sugih bondo sugih bandu sampeyan dadi Nalindra kula nuwun sewu nek mengarep garwa wanita kemawon wong wedok pundi ditari dadi garwa panjenengan nek ora gelem kula tak weruh wonge merga napa-napa bakale kecukupan bila Gusti kula kandhun milih kemawon sinten ing minangka dados weting penggalih sinten ingkang sampun
lenggah wonten ing penggalih paduka inggih menika anandur raos tresna wonten ing penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun sak mangke dipun turuti kemawon mergi menapa nadyan to kesengsem ning nek ora ana raos tresna menika ya ora apik kedadiane semono uga tresna niku nek dipeksa ya ora apik kedadiane mula nek ajeng garwa sawijining wanita menika nuwun sewu atine ditari dhisik cocok menapa mboten tresna menapa mboten nek tembe tulut kura kaya ngoten togo wonten timbalan setemene ora ana ingkang kudu ndak kanthi supaya ngembat kelawan pangandikaning ingsun perkawis menapa calon garwaku kok nuwun sewu menapa sampun wonten wanita ingkang dados lenging penggalih paduka wis ana mung aku durung ngaturake sarta durung ngandhake lawan kowe togo lah nek pun wonten mbok kantun dilamar kemawon sampeyan iku Nalendra gayu napa-napa kasembatan putri pundi putranipun Nalendra pundi nek putra Brahmana saking pundi nek wong wadon lumrah ewadene saged dados sarana sampeyan menika nggadahi raos tresna upamane ming putri-putri kawula cilik saking dusun pundi saking desa pundi awi kula dherekke dilamar mawon tumuntun dipun sengkaken ngaluhur dados prameswani wonten negari ngatas angin toga wonten dawuh saka rumangsaku yen aku kuwi Nalendra nom mongko aku ki bagus nggih tur dasare aku kuwi kedunungan Brana Picis kesugihan seprapat jagat kuwi darbaing Prabu Ataswara mula aku ora bakal nggayu wong wadon wong loro saudon telu saurupan saura-urane sing pantes dadi garwaku kuwi upama ta kelakon nek dikeparengake ya ora nanging ya kuwi widodari piye lho kaya dikandhani ora usah dadak werna-werna nuwun sewu nuwun pangapunten lho sampeyan menika titah panjenengan menika jalma lumrah sing jeneng jalma lumrah menika nuwun sewu sampun dipun kudrataken sampun pinesti nggadahi jodho piyambak-piyambak nek menungso ya karo menungso aja menungso kok nggayu widodari lho nuwun sewu niki nek upama widodarine purun mangpundhut garwa ning nek dewa sing nguwasani widodari niku mboten ngeparengake mengko ndak dadi perkara mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan merga pun dijodoke dhewe-dhewe sinuwun Nalendra menika kaliyan putri nek pendeta menika kaliyan endang nek dewa menika kaliyan widodari mboten pareng nawi jejering jalma menungsa lumrah kok nggayu widodari menika mboten kepareng kula nuwun sewu upami wonten setunggiling titah ingkang saged garwa widodari titah menika kautate damel sae wonten ing kayangan tuwin mbelani kawontenaning kayangan damel sae kaliyan para dewa utawi mbelani para jawata tumunten lajeng dipun paringi triman widodari ya menika nembe kelampahan mboten kok ujunge nggayu widodari titah pengin nggayu widodari atene kentekan kayangan lah iya terus kayangan mboten nonton widodari ya terus pripun tenahe mamring sepi niku lho sabet kabeh niku pun dijodohke dewi-dewi nuwun sewu saniku kula tak nuwun priksa nek upama widodari sampeyan niku pengin diapal widodari janjane sapa sing ajeng digayuh lho kowe kok dadak takon lho kula apal kali widodari kayangan kula niku apal kowe kok iso apal ha sampeyan tak dereng ngerti to nek kula blakani sampeyan ampun kaget kula niku janjan lho kowe kuwi tilas dewa to kok nggih mboten ming dewa-dewanan kula niku nek diitung derajate kalih Nalendraning dewa we tuwa kula merga kula kakangne Bathara Guru niki Bathara dosen lho Bathara dosen tunggul murah kakangne tegese luwih tuwa saka Bathara Guru nggih mula kula tau mapan teng kayangan kula apal widodari teng kayangan sing ajeng manggayu sinten niku kula mengke tak matur sing nguasani sapa terus wis dadi bojone sapa
nek isih legan nggih monggo ajeng digayuh ning kudu anut karo kodrat lan pesti tegese nek digayuh mboten dikeparengake ya nrimo aja terus ngamuk teng kayangan mengko ndak salah kedaden togo wonten dawuh yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget lah nek sampeyan bloko kula mboten ajeng kaget upama tak kandhake iki mengko apa ora dadi rasaning para kawula mboten mawon wong nyatane niku dadi gegayuhan sampeyan kok pun mangendikake sapa sing ajeng manggayuh togo wonten dawuh aku kuwi tau tate nyumpena kok ngimpi yo mongko jroning masumenan mau aku diladeni suwijining widodari nalika semana widodari ngladeni kelawan aku mau malah wis ndak tanteng bakal ndak wengku garwa minangka prameswara negara ing atas angin widodari mau gelem tumuli aku pepondongan karon sih lawan widodari mau togo kowe tak kandhani ya rasane najan ana ing jroning pangimpen nanging kaya nglakoni tenanan iya katresnaku wis tak kasokake marang widodari mau semono uga widodari mau Gus prasetya sebaya mukti sebaya mati karo aku mula tekan seprene satemene aku ora bisa lali kelawan citraning widodari ing wis pasrah pati urip marang Prabu Atasara lho sapa ya lho ning widodari asli iya mbilung tenan mergo saniki niki akeh wong sing biasane ngaku widodari niku pirang-pirang asli kan niku tenan nek pancen saestu namine sinten perkara jeneng monggo tak kabari nek kira-kira aku kuwi nuruti karo karepku iki piye kok wah ya nuwun sewu impen iku janjane ming kembange wong turu monggo gek-gek sampeyan bar delok film terus ketuntu ngimpi diladeni widodari monggo sadurunge bubuk ndelok film sampeyan niku ampun terus gampang percaya karo impene wanci napa impenku wanci esuk tengah 7 esuk ora jam 2 esuk nganti tekan jam 4 esuk niku tegese impen puspa tajem utawa kadurut dasik impen sing ajeng enten nyatane nuwun sewu saniki kula tak takon karo sampeyan mengke kula jlentrehke widodari niku papane teng pundi sing nguasani sapa kula tak matur karo sampeyan nek pancen durung winengku dening dewa monggo nek wis winengku dewe dewa nuwun sewu diwurungke mawon mengke ndak dadi perkara togo wonten dawuh ngerti yo sing wis tau ngladeni aku jroning impen sarta wis mlebu jroning pasumenanku wis sebaya mukti sebaya mati kelawan aku nandukake rasa tresna kelawan Prabu Atasara tanara liya kejaba mung dewaning boga ya aku kuwi Bathari Sri kok kaget ati kula lho kok kowe kaget ana apa mergo sampeyan sareng ngendika nek sing dadi lenging penggari sampeyan sing pun nandukake rasa tresna karo sampeyan nadyan nembe wonten ing saklebeting pasumenan menika widodari ngenamipun Bathari Sri Gusti menawi ndaratur kula dipun wurungaken kemawon mergo nek sampeyan bacut niki bakale kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mergo Bathari Sri menika nembe dipun padosi kakungipun lho sapa Sony Jos kok Sony Jos lah kaya lagune Nang Balia Sri ora sembrono tolong ki jejer pisan lho ya men Bathari Sri kok Sony Jos udu lagu to utuh lagu apa ora lho Bathari Sri ki apa ning kemengku kok wonten sing mengku sapa niku sejatine sadurunge dipisahke karo kewajibaning dhewe-dhewe Bathari Sri menika nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu lho kagungane pukulun Sanghyang Bathara Wisnu nggih ning saploe dipisahke netepi kewajibane dhewe-dhewe Bathari Sri dadi dewaning buga mula sinten mawon papan pundi mawon sing ketunggon Bathari Sri niku papane bakal dadi reja pakane bakal dadi makmur napa sing ditandur bakal tukul ngrembaka woh-wohane niku dewaning buga nek sampeyan ajeng garwa Bathari Sri kula nuwun sewu kula upamake cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge
Oh syukur mangke nek nganti kadenangan sing kawogan inggih menika Bathara Wisnu. menika mangke malah ngrekoso sampeyan. Daratur kula dinten sak mangke dipun purungaken nggih mawon. Tur sampeyan lajeng goleki Bathari Sri nggih dereng kantenan saged kasembadan. Amargi Bathari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan dunungipun. Sampeyan bingung lajeng goleki ming nuruti rasa tresna kaliyan Bathari Sri. Wekasan pupus pepuntoning tekad sampeyan ora kelakon mangke malah nglukru dayani sarta merbawani nganggen sampeyan minangka dados Nalindra wonten negaring atas angin menika tumpang sunggene netepi kewajiban minangka Nalindra wekasan sing ngrasake mboten sampeyan tok ning para kawula sak negaring atas angin ingkang sami ngraosaken krana sampeyan kapedotan rasa tresna tumuli nglukru lajeng samangke negaring atas angin ugi dados negari ingkang boten kanten-kantenan krana nalindranipun sampun boten gatosaken dhateng para kawulanipun. Mila menawi daratur kula cekap semanten kemawon sampun ngantos panjenengan nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatanipun menika mangke namung badhe anjurung dhateng kesengsaranipun paduka Gusti kula Prabu Ataswara. Togo wonten dawuh Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. nggih. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Wong sing wis ngandhut rasa tresna kuwi adate sok nganti nekat ngiklasake karo pati uripe dhewe. Mung merga ora kasembadan gone kepengin tresnani sawijining wanita. Nggih. Contone wis akeh kok. Wong sing ora kelakon tresnani sawijining wanita, wekasan ngiklasake pati uripe sarana nganyo tuwa, nglalu ngendhat kali murda. Trima koncatan nyawa yen ora kelakon kawan penjangkane. Kuwi wis akeh contone. Nggih. Kaya tagak niki. Bunda ya wis ora usah dibuka ngono. Tagak iki karo bakul kuwaci kok ketenan pati-pati. Mbok wis. Sudah. Ngapain sih? Kowe iki jebul mlidike macam-macam. Menang-menang lho glenas. Las. Ya ben. Ora. Nganggo dipikir ora salahkan. Kayak tagak niki. Tenang gak tagak? Ayo jamu nanti tak dol tapi Jan. Ora ya. Dol wae kanggo jajakke mesti. Jajakke wong wedok nganti dol-dolan apa-apa. Ayo saking gedene tresnaku. Lho, tresna ki kenane ora usah dadak nganggo dol-dolan kaya ngono kuwi ora konjol. Apa anane nek kowe iki wong sekeng wong ra duwe ya ngaku wong sekeng wong ora duwe ora wong ora duwe kok ketok duwe men ditresnani. Engko tresnane kuwi terus lambarane bondo, ngono. Kaya kowe ora kapusan. Kowe ya kapusan kok. Nek ra wis tak niati. Kuwi tak nggo nyoba nodi sepira to gedene tresna. Nek ming semono wae kecil aku. Golek meneh to. Ayo. Iki omongan apa iki? Niki kula nyontokke nuwun sewu tresna sing salah dalan niku kaya ngoten niku. Tresna niku ati kalih ati. Dewi Sri uga wis nandhukake rasa tresna karo aku Ning rak nembe wonten impen. Nggih to? Mboten niku mboten urip nyata, tegese amung wonten pengangen-angen ingkang kegawa wonten Nendra. Niku jenenge impen. Kacakra bawa dipun nonceki tumuli lajeng dipun pesthekaken nek Bathari Sri tresna karo sampeyan mongko nyatane niku kabeh ming manggon wonten ing angen-angen. Durung karuan Bathari Sri tresna karo sampeyan. Mula tresna nek durung keplok tangan loro niku ampun dioyak. Ampun dioyak mengko ndak malah ngrekoso. Sampeyan wis keplok ning nek Bathari Sri dereng keplok niku padha karo niku disebut tresna sepihak sesisih tresna sesisih ya Kak. Ning aku tetep nekat. Mbok ben sesisih mbok ben. Ora sijine suwe-suwe mara dhewe. Wis abur kowe. Men,
sesisih mirantek aku ki. Iso nganggo dengkul barang ngantian. Lah iya niku tresna sesisih niku mboten apik. Sampeyan saniki nek miturut kula dipadosi mawon ndi sampeyan ngendikake tresna sampeyan. Nek Betari Sri mboten nampa nggih pun mboten sah diteruske. Nek Betari Sri nampa, lah niku tegese keplok wis tangan loro mingkali golek dina sing prayoga kepyakan lenggah dadi prameswari teng negari ngatas angin. Togok wonten dawuh. Setemene aku wis ngerti lenggahing Batari Sri. Lho, sampeyan malah pun ngertos Wis. Batari Sri dina samengko lenggah. Ana ing pertapan pring cendani. Pertapan pring cendani niku rak pertapane Ingkang Rama. Niku rak papan pelenggane Ingkang Rama begawan gembung tanpa sirah. Niki malah saya angel nek nganti sampeyan kun kadenangan Kang Rama tresnani Batari Sri Kang Rama duka karo sampeyan napa mboten malah mboten kanten-kantenan lampanipun. Ya kuwi ingkang tak penggalih. Nek nganti Kanjeng Rama penemban gembung tanpa sirah ngerti yen aku tresna karo Batari Sri. Apa ora malah didukani dening Kanjeng Rama ning gandeng tresnaku luwih gedhe tinimbangane. Apa wae ingkang gumlarana ing jagat iki, Gok. Paribasane tresnaku kuwi luwih gedhe tinimbang jagat. Mula najan aku didukani dening Kanjeng Rama, aku ora bakal wedi, aku ora bakal mundur. Ora lega rasane nganti kuwi ora gandeng karo nastaning Batari Sri tak lenggahake jajar ana ing negara ing atas angin kene, Gok. Kula nggih sampun. Nek wis kaya ngoten niku teges wis ora kena dilekake. Nggih pun monggo. Arek iki apun wong tresna iki angen-angen aga kowe iki ora. Sing jeneng wong tresna iki ora padha, ngono lho, ora kaya wong kepengin apa, wong kepengin panganan kowe disemayani 2 dina 3 dina kena. Nek sing jeneng wong tresna iki ora iso disemayani. Hari ini harus ketemu ya hari ini bagaimana istilahnya Mbok basa Jawa wae. dina iki piye carane supaya ketemu ngono kuwi nek wong tresna nggih kate sinuwun. Iya Milo. Nah, kandhani wis men mengke wae ra apa-apa wis ben. Bejo cilaka bunga susah men ditanggung dhewe kowe karo aku ki batur pangembating catur nek iso elek-elek. Nek ora iso ya wis ora kena dielekke ya wis monggo. Awak dhewe ora kainan. Lah iya. Lah terus kersa sampeyan. Aku arep atur nawala kan Kanjeng Rama Pramban. Nggih. Isine nawala yen dikeparengake aku arep nembung Batari Sri tak boyong marang negara ing atas angin. Nek Ingkang Rama mboten maringaken yen nawala mau ditampa kanthi becik tegese isih tak anggap wong tuaku nang yen pancen Kanjeng Rama ora parengake karo karepane anak endi dununge anak polah bapa kepradak. Wis ora pantes aku ngajeni karo wong tuaku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung, Gok. wah jan wis. Jan. Kaya-kaya ngono ya kekuatane lho. Wah iya. Wis ora jenengmu kan didelikke wis angel banget kok. Engko nek delikke iki dianggep wong sing elek-elek ki mau kuwi wong sengit, wong ora seneng. Kowe ya bola-bali tangan sing ana iki tak elekke ya angel banget. Heeh. Kowe nek tak elekke Gok rasah Gok malah kowe semaur. Kowe men kepadune arep seneng ta? Angel kok ngono iki delikke wis angel. Lah iya. Lah iya ya wis ben nengke wae. Wis rasane dadak di kepiyek-kepiyeke. Lah iya. Pate Wonten timbalan. mara pajo tak kanteni nawala aturna bapa penemban gembung tanpa sirah. Niki Gembung tanpa sirah. inggih. Sawise ditampa tumuli diwaos dening Kanjeng Rama, kowe aja enggal-enggal lunga. Inggih. Nyadana timbalaning Kanjeng Rama Penemban. Yen pancen wonten ngendikane Kanjeng Rama Penemban, maringake Batari Sri ngemapan nang pertapan pring cendani kelawan Ataswara. Baliyo ingsun pribadi ngebakal amboyong tindaking Batari Sri. Lho inggih. Nanging yen to Kanjeng Rama Penemban ora maringake, mbuh piye carane manut kawan Pate Kunjara Yaksa ndak paringi Purbawasesa. Yen perlu kowe aja bali, nadyan dadi kuwanda, kowe aja nganti bali. Yen Kanjeng Rama durung maringake Batari Sri, Prastawa dawuh paduka. Nyuwun pamit madal pasilat.
nindahaken dhateng dawuh perintahipun Sinuwun Prabu Antaswara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bareng nganti sawetawis wadyabala. Yo, tak keparengake patih Kundara Yaksa. Tur jagat toga wonten dawuh. Wah. Ing atase lagi atur nawala wae. Lah kok kaya persasat kaya cetha, saya cetha wayangane Dewi Sri ana ing madone netra kok. Lah nggih. Wis mboten maiben sing jeneng wong nek wis kapandhuk rasa tresna menika nuwun sewu. Mula wonten sing ngendikake mangan ora enak, turu ora kepenak, lungguh ora jenak. Niku pancen wis bener. Pun saniki diampet mawon riyin mangke nenggo sowanipun patih Kunjara Yaksa pripun ngendikanipun Rama. Waduh tobat. Lah kok dadi kowe tak samang saya suwe kok iso malih wujuding Betari Sri. Oh, ayo. Siwer piye? Awang cangkeme kaya torong Betari Sri. Ngene ya lung tak omongi jeneng wong kapandhuk rasa tresna kuwi pancen ngono kuwi. Kowe ya ngrasake dhewe jaman arep entuk mbokne Ipin Upin nge. Kae piye lek ku bingungi, aku ya tau ngrasake wong kasmaran. Piye olahku jaman semono. Kuwi ya ora jeneng mokal, mula medeni tenan wong nek kena kasmaran karo wong wadon ki medeni tenan. Apa sing wedok ya ora ngrasake kaya awake dhewe iki ya geng nek upama dirasa tresna. Ya ngrasake nek wong wadon ki pinter ndelikke. Oh, ngono. Janjane ya ngrasake pengen ketemu, pengen sambung omong-omongan. Ora ketang sak teleraman pengen weruh ya jane ya ngrasake nek mung wong wedok ki pinter ndelikke. Beda karo wong lanang. Wong lanang ki nek nyimpen wirang ki ora iso. Dadi gedabikan kae ya wong lanang sing gedabikan. Sing wedok tenang-tenang wae ning jane atine luwih gedabikan tinimbangane sing lanang. Kowe kok kaya profesional banget kok. Kowe jane kasmahan wong wedok ping pira kok? Wis rasa ceritaku wis ngomong-ngomong. Mbok ya wis ben ora. Malah kon lalu dhewe. Aku ki mung takon kok. Lah iya, lah aku ngandani karo kowe. Jejimating Tilang Sari. Sawang purnama cahya munes kamantyan liringmu pandang kamarutan. Sumbaga anuju brana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Rum-rum binarum sekar perdapa mekrok udukmu wangi gandamu ulunging gadung sapa rambatamu mesemo sak dlerengan tak bundeli ning poncoting sonder dadi usadaning wuyung. Wong ayu. Lumahing bumi kureping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa. Kalendranku jaba mung sira. Batari Sri ing bakal dadi prameswari ning negara ing atas angin. Ngandel ora. Nek ratu ya beda karo awake dhewe. Ah iya. Aku mbiyen ya tau ngono kuwi. Terus mlayu-mlayu ning dalan ming cawetan tok. Ayo kere ah. Ayo. Ming Panakawan kok karo ratu. Nek ratu tembunge rum-rum bintarum sekar perdapa mekrok kudukmu wangi gandamu lunging gadung sapa rambatamu tak bundel ning poncoting sundel. Ki kowe iki kawula deke ratu gandrunging ratu ro kawula iki beda. Ha iya. Kowe mbiyen mlayu-mlayu karo muni tariem. Oh. Wah, ya wis men iku nganu apa to? Timbul lakon ora sok kaya ngono kuwi. Ha iya. Ya wis Gusti, toga piye? Sampun ngantos sampeyan supe dhateng kawontenan menika wonten madyaning pasewakan menawi badhe ngandharaken tembung ingkang sae sastra ingkang wonten sambetipun kaliyan katresnan monggo kula dherekaken manjing wonten ing taman kemawon mangke panjenengan saged ngudar gagasan wonten ing taman jagat yo pathul jagat pangestu Warata kok wonten dawuh bubar kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton angrantu marang sowaning patih Kundara Yaksa lho nggih ngestakaken dawuh dipun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok awis sangganing para wadyabala ing atas angin
Gusti Pati keparengipun tumenggungan Cemadong dawuh wonten paridamel menapa? Kula Cemadong dawuh. Kula Cemadong dawuh Gusti Pati. Wadyabala ngatas angin. Ora tak wiji mbaka sawiji tumuli rungokno kang dadi dawuhku non. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Sinun Prabu Antaswara supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Pramban Gembung tanpa sirah. Ing mapan ana ing pertapan mring cendani. Jroning pasewakan negara ing ngatas angin dina samengko iki Gusti Menggeng Sinun Prabu Antaswara nggone kepengin hanyeti marang Prameswari anjajari lenggahing Sang Nata Prabu Antaswara. Jebul dudu jamak lumrahing menungsa ingkang ginayuh dening Sang Prabu Antaswara. Nanging wujuding widodari dewaning buga ya kuwi Bathari Sri. Monggo dina samengko Bathari Sri nedeng lenggah ana ing pertapan mring cendani. Tumuli Ratu Gustimu Sinun Prabu Antaswara utusan kelawan Patih Kunjara Yaksa kinen ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata utawa Sang Tapa Begawan Gembung tanpa sirah. Nggih, lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Kowe kabeh keparengake nderek kalawan lakuku. Kula non ngestaken dawuh. Wadyabala aja dikendhoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindhu gawe. Ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadyabala benjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Bocah tumenggungan kula wonten timbalan ing adhawuh. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tak aran tak laku ning para wadyabala. Ngendikaning Gusti Kanjeng Sinun Prabu Antaswara aku kaparingan purba lawan Wasisa. Yen to bapa Pramban Gembung tanpa sirah ora nampa marang nawala ingkang wis tak aturake. Kula nyuwun pangapunten Pramban paripaksa jrih kelawan wisesaning nata Prabu Antaswara. Angul baya kula dumugi ning antaka wonten ing pertapan mring cendhani kula. Dedyan kala Ludra Mas Patih Raja Dewaku. Ladala. Ora kaya pirang-pirang dina iki rasa sing tak rasake. Ing atase aku wong tuwa, monggo aku ngedhep anak wadon siji ingkang banget ndak tresnani ya kuwi Ataswati. Nanging pirang-pirang dina iki lah kok kowe iso gawe goreh rongeh penggalihipun Rama. Katon nggonmu ora jenak yen to kowe dolan kelawan kanca-kanca sabarakanmu ning kiwa tengening pertapan. Padha suka-suka parisuka tetembangan. Padha jejogetan nanging ndak waspadake kowe tansah rengu pasuryanmu. Ataswati, yen pancen kowe duwe penjaluk, kowe njaluka kelawan wong atuamu aku. Yen kowe duwe pepinginan kowe matura karo bapakmu aku. Aja meneng wae kaya mengkono kuwi, Cahayu. Yen to sira Atmajaku Ataswati mung tansah meneng padha karo ngrusak kelawan batine wong tuamu. Matura yana gage kowe duwe pepinginan apa lan kowe duwe penjaluk apa Ataswati? Mban Kulawanten mae. kepiye lah kok dadi kaya ngene kahanan bendaramu? Kula menika nganti bingung. Kula aturi daharan iki mboten dipun dahar, kula aturi unjukan ya ora diunjuk. Malah kala mangsa ming dienggo dolanan segane diublek-ublek. Unjukan nggih mboten dipun unjuk, kula matur napa kirang legi napa kirang panas mboten paring pangandikan. Kula niki bingung kudu pripun nepake dhateng awak kula. Kula ki sepaten ugi berbat. Ngatos judhek agen kula kraosaken. Wong biasanipun Gusti Ayu Ataswati menika nek ledeng sedih
tumuli kula jejogetan wonten kajengipun menika tertentu piyambakipun menika gumujeng ngantos ketelasan lagu. Agen kula jejogetan wonten kajanipun Gusti Ayu Ataswati wonten boten keparep-parep pakadikan. Kula menika kados mumet sirah kula ngraosaken ingkang putra Dewi Ataswati Mreban Ataswati. Moro kaki matura yen pancen kowe isih kepengin suwe nyawang wong tuamu urip ana ing pertapan kene iki kowe matura bloko karo wong tuamu. Nang yen kowe wis ora kepengin nyawang wong tuamu urip lono ana ing jagat ya wis tingkah lakumu sing kaya ngono mau tutukno padha karo kowe gegering karo atine wong tuwa, padha karo kowe ngrusak marang batine wong tuamu. Kanthi kaya mengkono bakal saya cerak nggonku bakal inggal sowan ngersaning Gusti. Merga rasaku mung dileloro dening anakku wadon dhewe ya kowe Ataswati. Rama Mremban. Lah rak ngono ngen matura eneng apa? Sewu-sewu kalpatan aku nyuwun pangapura ya Rama, aku ngaturke sembahku konjuk. Tak tampa Cahayu pangestrinipun Rama Tampanana Ndak gegem dadekake jimat. Mugi ndadosna ing kawuningan ya Rama. iya Nggonku meneng wae kuwi merga ndak-pendak aku dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Mesti aku diece karo kanca-kancaku. lho diece perkara apa? Yen pancen kowe ora kuat diece karo kanca-kancamu ya golek srawung liyane sing lembah manah sarta ora gelem gawe rusak atimu. Ya mung perkara diece ngatasi aku kuwi luwih tuwa dhewe. Yen to ditanding karo kanca-kancaku teko padha ngece kok ora ana wong lanang sing cedhak karo Ataswati. Ora ana wong lanang sing seneng karo aku. Mbok menawa merga ya kuwi bapakne wujud pendhita nanging buta. Mesti padha isin duwe mara tuwa buta ngono kuwi. Wah, cangkeme sapa kuwi ngono kuwi? Arep aku buta ning gelarku ki Brahmana. Aku urung tau tate mangan daging mentah, aku urung tau tate gendak sikara marang sak pepadaku. Aku duwe tata krama, aku ngerti unggah-ungguh lan sifatku tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi perangan pambeganing pendhita. Lah kok dadi kancamu padha ngomong kaya ngono? Kuwi Rama sing marai atiku ora seneng dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Sakliyane kuwi apa ana ingkang ginebeng jroning atimu? Rama, ya mung nalika semono aku sedih ngrasakake suarane kanca-kancaku nggone ngina nglawan aku. Ing atase aku wis cukup umur kok durung dicedhaki dening priya. Dumadakan Rama malam jemuah kliwon wingi sukra kasih kepungkur. Ya, Aku ngimpi Rama. ngimpi apa? Aku ngimpi dicaka tula. Lho, ngimpi dicaka tula. Iya. Himpen kuwi yen bakal nemahi wancine parak bangun esuk. Aku ngragap saka turu. Wis krungu kluru ing jago ingkang sepisanan tegese wis gagat bangun esuk. Tegese impenmu kuwi puspa tajem utawa kadoro dasih. Impen sing bakal nemahi. Mban, Wonten dawuh, ngimpi dicaka tula kuwi werdine piye? panjenengan menika pendhita kok takon karo batur. Langkung prisa panjenengan miturut ngendikaning para pinter, miturut ngendikanipun para sepuh, ngimpi dicaka tula menika badhe cepak jatru kramanipun. Oh, lah dalah. Yen ngono bungahno pikirmu.
bakal ana wong lanang sing cedhak karo kowe merga kowe wis diwenehi sasmita karo dewa. Impenmu nggonmu dicaka tula mau. Ya ming gandeng pun bapa iki pendhita. Ula mau pancen ngemu werdi dhewe-dhewe. Ngemu werdi kepiye? Ulane ula apa? Monggo pun bapa ingkang bakal bisa merdekake. Bapa ulane ula ireng. Nanging bareng tak gebuk ulane kuwi nggonku luwih iso mekrok. Oh, kuwi ula sendra. Wah, wis kuwi nyemelangi no. Apa iya? Ula sendok ki kei bakmi ya entek. Kei go goreng ya entek wis. Entuk bojo mesti dokoh. Lah iya ya, Pak. Kowe bakal entuk bojo ingkang dokoh ing pangan. Ulane tak tutuk saka ula sing werna ireng malik. Ula ora pati dawa rama. Ning kaya wujuding kadal Kuwi ula buhu. Kuwi ula sing mapan ana ing blumbang-blumbang pakanane iwak. Kowe tegese wong bakal diwengku dening wong Papa Sudra Ngulandara, tegese wong jalma. bareng ula bu tak tutuk tumuli ulane malik. Kuwi ula apa kok molak-malik? Ulane malik lurek ya kuwi ireng karo kuning. Kuwi tali wangsa. Kowe arep dipek sopir. Emoh Rama aku emoh. Ulane tak tutuk malik meneh. Malik apa? Ulane ireng semu soklat. Nggon guru ana wernane ijo, ana wernane dadu, ana wernane kuning. Kuwi ula gawat jenenge ula Dagrama. Kuwi ula wisane mandi. Kowe cokot ula Dagrama kuwi arep dipek anak ing kawula cilik. Emoh Rama aku wegah. Ulane tak tutuk molak malik meneh. Iki jane ula apa nae? Monggo aku mbiyen ngimpi ula cokot ula ya ming pisan tok ceket ngono. Ulane apa biyen, Pak? Diare entuk bapakmu iki ulane ula duwel. Ula duwel. Nyokot ning wit apel. Tiba melarat nyokot udel. Oh. Tak kipatke dadi ula kuwuk. Oh. Nyokot bathuk. Bathuk ngendi? Bathuk ngendi dengkulmu mlacat iki? Wong sing jeneng bathuk ki ming siji kok. Mban, Wonten dawuh. menengo dhisik. Aku tak ngresik karo anakku. Rama, Iye. ulane tak kipatke ilang wujuding ula dadi satriya bagus Rama. Lho. Satriya bagus. Iya Kanjeng Rama. Satriya mau tak sune prisa. Asmane sapa? Ngaku Raden Prabakesuma. Prabakesuma. Rama nalika jroning pasumpenan nalika semana Raden Prabakesuma tumuli nyandak tanganku. Terus aku ya ora selak dicandak tanganku Rama. Jebul wis gambuh katresnanku karo katresnaning Raden Prabakesuma. Nalika semana Raden awi panjenengan badhe mengko garwa kula mboten badhe selak. Tumuli Raden Prabakesuma dawuh karo aku Rama, Antaswati yen wis rampung kewajibanku, tumuli aku bakal pinanggihan kelawan sira Yayi lan bakal ndak wengku minangka garwa. Rama pasuryaning Raden Prabakesuma ora iso ilang saka netraku ya Rama. Wela dalah. Prabakesuma nalika semana nganggo sandhangan apa? Nganggo sandhangan cara kasatriyan. Tobat. Wiwit dina kuwi aku ora krasa enak yen ora jenak yen to nedenge ngasuh sarta ora
krasa penak yen to dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Rama golek ana Raden Prabu Kesumaya Rama. Usik li arep goleki nendi? Wong jenenge wae aku mau ngerti saka kowe, pasuryane aku ora ngerti. Lah apa ora jeneng golek idom ana ing segara wedi? Rama panjenengan kuwi pendhita, kudu bisa goleki Raden Prabu Kesuma. Ya mung nalika semana Raden Prabu Kesuma kuwi ditutke, ya kuwi Panakawan papat cacahe. Panakawan papat cacahe Sing lemu mripate rembes jenenge Camar. Camar? Iya. Sing mripate klera. Tangane cekot sikile becik jenenge Bopeng. Bopeng? Iya, sing wonge dhuwur, irunge dawa. Jenenge sapa? Jenenge Cakruk. Wis melu ngampet e aku. Sida ora kelakon. Mlengo coba wae, Pak. Bareng sing keri dhewe mripate amba jenenge Sentrong. Jenenge Sentrong. Iya, lek ana ya Rama yen ora ketemu aku sida nganyut tuwuh trima ora weruh marang glaring jagat kelawane seming rembulan Kanjeng Rama. Njara yaksa. Inggih, Penemban. Kula pepatih abdinipun ingkang putra Gusti Antaswara. Ana parigawe apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan. Sewu-sewu kelapatan diagung pangaksama Penemban. Awrat-awratipun kemban dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun Prabu Antaswara. Anggenipun kadreng lan kepingin munjuk atur ngersa paduka sang Penemban gembung tanpa sirah nanging krana boten ketekan utawi penggalipun boten dumugi. Dumuli utusan nglaning abdi kepatihan pun Kundara Yaksa atur nawala dhateng ngersa paduka Penemban. Lho. Anakku atur nawala kalawan aku wong tuane kasinggihan mekaten. Kundara Yaksa yen ana suweking nawala sithik wae janggamu ingkang kinarya lintu boten badhe wantun nitipriksa dhateng lebeting nawala. Samangke tasih ketinggal wetah monggo kula trinampi kaya ngobak tampanane nawala wonten menapa Penemban. Dene gumaregel anggen paduka anyepengi punang nawala tumunten nawala dipun remet dipun bucal pate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak Surasa yen to anakku Antaswara nyuwun pangestu lawan wong tuane nggone bakal mengku garwa sarta ngunggahake derajating wanita ingkang wis pinilih dadi prameswari ana negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala ingkang bakal jinatu krama dening anakku Antaswara tanuli kejaba mung dewaning buga ya kuwi Bukulun Bathari Sri ingkang dina samangka mapan ana ing pring cendhane. Ate kowe baliya elingna ratu gustimu anakku Antaswara. Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening Kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Pikulun Bathara Wisnu. Aja ngobah-obah katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti. Menungsa dimenangake milih Antaswara dimenangake Jatukrama titah sak pepadane. Nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri. Mula kowe baliya, kowe mulya, kowe baliya ning negara ngatas angin. Matura karo ratu gustimu, matura karo Antaswara yen bapakne ora bakal mengestoni yen to dhaup karo Hyang Manggah anggo sesumbar Tindha bumi kuncing kumaluduk
Kumaluduk kuntur ketup lumembak menyukangku mambang. Nyuwun pangapura Penemban. Yen aku tumuli ninggal marang tata krama lan unggah-ungguh. Sabab Patih Kunjara Yaksa wis diparingi Purbawasesa lawan Sinuwun Prabu Antaswara. Dene pangandikaning Sinuwun Prabu Antaswara, Patih yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake aku dhaup kalani Wang Pikulun Bathari Sri. Kowe tak paringi Purbawasesa mangsa bara piye carane nggone iso mboyong Bathari Sri prapta ning negara ing atas angin. Dewa dene Kanjeng Rama meparangi kekarepanmu rawe-rawe rantas malang-malang kudu mbok putuk. Gegayuhanku ora ana ingkang bisa mambengi aja kok jamak lumrahing wong tuaku dhewe. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae. Ora bakal aku kelakon mundurake kekarepanku nggonku mboyong marang Wang Pikulun Bathari Sri. Mula Penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kunjara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan Penemban Gembung tanpa sirah. Ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendani. Ora nyono yen to pancen digdaya sekti kalintang jayane merang. Ayo kowe aja nyepelekke gerangan kaya aku ngene. Nadyan wis keladu umur, wis madeg brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu mbeda singa bareng. Kelakuane Ratu Gusti Mulya anakku Dewi Antaswara ingkang wani anjangkung marang Bathari Sri. Sayekti yen ora tak elekake mesti bakal gawe geger jagat saisine. Mula kowe Baliya matura karo anakku lanang yen pancen isih kena dikandhani tak anggep anakku Kunjara Yaksa. Nah yen ora kena dikandhani ilang-ilangan ndok siji. Anak ora kena dikandhani karo wong tuwa. Oh, lah dalah aku dhewe ingkang bakal nyampurnake. Baliya ngadhemone Taswara yen pancen kelakuane bapakne ora diterima karo anake. Ayo kon tekani kene tak ajangi jembar legane ngantiku. Ora nyono babar pisan Ataswati. Lelakone wong tuamu tumpuk matumpa-tumpa. Lagi wae ditangisi anakku wedok supaya goleki Raden Prabakesuma ingkang wis teka ning pangimpenmu. Lah kok dadi dulurmu tuwa ing atas angin. Nerak pacak nerajang perbatang. Wani bakal gawe geger sarana duwe gegayuhan ingkang ora sak mestine. Monggo tak elekake wis ora mendho, malah wis menehi Purbawasesa kelawan Patih kang aran Kunjara Yaksa supaya wani karo wong tuwa. Tinimbangane aku kuwi dadi wong tuwa, anak-anak diwaneni karo anakku dhewe. Oh, ora nyawang karo anadyan kuwi kulit dagingku dhewe. Nek ora kena ditata dening Begawan Gembung tanpa sirah, mesti bakal tak ikhlasake. Aku ora bakal ngowel sarta anggrundel manjing jroning pertapan. Aku tak goleki karo Raden Prabakesuma ingkang wis mbok kandhake perkara kakangmu mengko aku ingkang bakal. Lah kok dadi kaya ngenteni silming alwa gabus kumambangi Sira Kresna. Sedina wae kok pangrasaku kaya setahun. Nangge sarung jagung. Piye? Mboten napa-napa. Ora blawangan lho, Kak. Iki lagi gawat lho anane. Lah iya. Lunganing Patih Kunjara Yaksa ndak utus ngaturake nawala. Cumeng lungan anggonku ngenteni. Pengarep-arepku ndang sowana Patih Kunjara Yaksa tumuli matur karo panjenengan ingsun. Sinuwun Kang Rama nglilani jengandika sinuwun dhawuhipun Bathari Sri. Walah dalah ora ujar ora kaulga. Mripatmu tak tretes sinten? Waduh. Atune malah picak. Mripat ge ditretes sinten? Ha ya kuwi. Ning kok tekan dina iki durung ana kabar kawusanane. Patih Kunjara Yaksa kelakon apa ora nggone matur karo Kanjeng Rama lan ngaturake nawala marang kersaning Kanjeng Rama Kunjara Yaksa wonten dawuh. Lah kok godres getih mestakamu kenapa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun.
Sekawit kula sampun ngaturaken nawala dhateng ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Nawala sampun dipun waos. Kanjeng Rama wis nyurasa isining nawala. Sampun. Sateruse piye? Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh, "Ya, aku wis ngerti kekarepaning anakku. Ning Kunjara Yaksa kowe tak dawuhi baliya ning negara ngatas angin. Kowe sing luwih tuwa tinimbang anakku Ataswara yen bisa tutura karo pakartine sing ora bener. Ora ana jamak lumrahing atase menungsa bakal nglamar kelawan widodari turta Bathari Sri kuwi ana ingkang mengku. Monggo mundhak ora prayoga kedadiane mundhak gawe geger jagat saisine. Kriwikan dadi grojokan. Ngemuti bilih kula sampun dipun paringi Purbawasesa, kula nyuwun pangapunten sawetawis kula wantun kaliyan Ingkang Rama. Dumunten dumados peperangan. Nalika semanten Kanjeng Rama menika jebul pinanggihipun Brahmana ingkang boten baen-baen. Ketitik kula ngetokaken kasudiran, kula cokot boten dipun raosaken. Satemah mestaka kula dipun piting dening Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Tumunten wanter sabdanipun baliya Kunjara Yaksa. Omong karo anakku matura yen pancen isih didandani iso didandani karo wong tuwa. Kudu manut dawuhing wong tuwa. Yen wis ora iso didandani karo Begawan Gembung tanpa sirah, ilang-ilangan nduk siji, aku ora bakal awel yen to ngiklasake patine anakku lanang ing atas angin. Ngaten menika sinambi ngunus curiga kuping kula dipun perung setunggal edyan. Niku bener napa gawean sampeyan, Gok? Ora ngawur lho, Gok, aku wis kelangan kuping. Apa sing tak kandhake iki pancen bener. Lah ingkang sinuwun Prabu Ataswara tumuli muntap sajaipun dukanipun sampun boten kados biasanipun. Duka ingkang sinandhang dening Prabu Ataswara sajaipun sampun mubal murup wonten penggalipun. Ketitik bengok sura nyebut dhateng asmanipun tiyang sepuhipun tumuli melajar. Wah, piye lho? Ditutke, Gok, ditutke kowe karo aku ki, Bang. Mresa. Sampeyan niku sinten? Lah kok rawuh enten Karang Kadempel? Nggih, Gus, sampeyan niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel? Nggih, Ndara, sampeyan niku sinten? Nggih, sampeyan niku dimemperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar? Siwa Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula? Ya pancen bener. Mergo dawuh Kanjeng Ibu ingkang maring dawuh kelawan aku nggonku ngawu-awu Sudarma jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantu ning Siwa Badranaya. Mangke riyen sampeyan niku sapa? Akeh ingkang padha ngarani kelawan aku. Aku aran Bambang Prabakesuma, Kakang. Prabakesuma? Iya. Prabakesuma ngawu-awu Sudarma putrane Sudarmaku panenging Pandhawa, Kanjeng Rama Arjuna, ya Kanjeng Rama Janaka. Kang Ibu Iwang Pikulun Bathari Supraba duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun. Diwenangake garwa widodari sekethi kurang sawiji. Kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji ya kuwi aku Bambang Prabakesuma Kakang Semar. Semareka ten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Nggih, kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama. Nggonku bakal ngaut pepadaning wong atuh aku sarta ngaturake sembah bekti kelawan wong atuh aku Siwa. Mula kang sangka kuwi tudana parang ing nganjuk marang negara Ngamarta.
ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Awi kula dherekaken. Nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula Ndara. Ya Sira Semar Putrana. Panglangen griya